Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Selamat beraktivitas masing-masing di pagi hari yang cerah. Cuacanya ini cerah guys. Kita yo mendung tapi kan enak panas. Sing beberapa hari kayak mendung barudan kuwi rong dino 2 hari gak enek panas, jadi sing ini gak metu babar pisan. Sing ini ya guys, desih iki mau cerita sedikit tak critakno. Loh ya kok lap. Ada apa denganmu HP? Ceritanya begini guys. Dek sore kan deseh lagi rebahan, maksudnya lagi santai bubuk, terus kok tiba-tiba gue ada WA ki isi WA nya ini guys, Mbak tulung nek sampean lagi santai tulung yo Mbak tilikno sawahku sing sampean tanduri kae. Rupane iki kaya apa tandure? Engko nek apik yo tak golekne wong ngabuk, tapi nek engko keadaane tandure iki wis mati, yo wis ngono yo guys. Iki desih dimintain tolong sama Bu Dalang. Tapi iki desih yo urung pernah ketemu sama beliau, belum pernah sama sekali ketemu sama beliau. Tapi sing Pak Dalange kuwi wis pernah ketemu ki selama desih nanemi padi di sawahnya Pak Dalang. Kuwi sing lanang kuwi wis pernah ketemu yo selama desih tandur ning kono yo guys. Tapi nek sing buke kuwi sama sekali belum pernah ketemu. Lah kuwi desih dimintain tolong dikon jengukno tandure, disuruh nyepilkan tandurane iki urip apa mati. Semenjak desih tandur kok kono kae terus enek 3 minggu iki gak udan guys. Jadi ini kekeringan. Yo gek enek sing banyuni kan soale Pak Dalang kuwi semenjak desih tandur kuwi dapat musibah ngono lho guys ceritane. Musibah iki Pak Dalang kan nebang pohon bambu di belakang rumahnya. Lah iku jenenge apa iki nek dinggo apa ku dinggo masalah ya guys. Meskipun sikil kuwi lho kaki iki kena bambu sithik ngono nek dinggo jalaran kuwi ya terus jere kaki iki terus aboh, moro-moro kuwi aboh infeksi, terus sikile kuwi dadi kaya koreng ngono lho guys, maksudnya koreng iki infeksi terus daginge kuwi dalam keadaan membusuk. Jadi selama mulai tandur sampai nganu ki tandure mungkin yo gak enek sing ngurusi. Lah buke kuwi yo dalam keadaan wis enek 10 tahun guys. Iku kakike yo digigit ular. Dadine dicokot ula kuwi selama 2 tahun iku gak iso berjalan guys. Ora iso mlaku. Dadine wong loro-lorone kuwi ya sing ibuke saiki bener wis iso mlaku guys, tapi kakike iki nek dienggo mlaku banter yo gak iso. Dadi ndrunyam-ndrunyam, mapak-mapakno. Dadi bapak yo gak iso mlaku, sing buke kuwi yo gak iso mlakune yo gak kuat adoh, yo cuma di sekitar lingkungan rumah ngono ya guys. Alhamdulillah saiki wis iso masak, wis iso apa kuwi bapakku jere yo wis seneng. Lah tapi kok wong loro-lorone kena musibah semuanya yo guys. Dadi desih iki dimintain tolong dikon nyepilno sawahe kuwi mau. Mosok desih yo gak gelem yo guys. Iku yo bukan sanak, bukan saudara, yo bukan tetangga. Iku wong adoh guys, wong daerah Mbito. Tapi arep piye meneh, desih iki mosok dimintain tolong ngene gak gelem. Lah ndek sore dalam keadaan mendung tek terus posisine kuwi
mlebune ning mbaon kuwi yo srondok adoh ya guys. Lah dhisik yo mamang. Lah engko aku agek moro-moro ngono ndang wis udan gluduk lah polahku terus kaya apa ngono lho guys. Terus pikir-pikir neh apa nek esuk ae nggih, nek esuk kan waktune yo panjang dadi yo gak mikir udan, yo gak mikir dhisik iki sebenarnya iki yo takut. Soale iki mbaon iki srondok piye ngono lho guys, srondok serem ngono nggih. Soale kiwa tengene iki kok yo dhisik tandur iki ya jarang enek wong lewat ngono dadi gak dalanan guys. Makane aku nek gak enek bature, gak enek kancane kuwi ya srodok mamang. Lah iki ndek iki Mbak Maryam kuwi sing kanca tandur kuwi tak omongi tak telepon ki kok sanggup ngancani dhisik ngono lho guys. Mbok iki kok gak enek apa iki pekerjaan maksudnya gak sibuk ngono iki kok tetep tak ajak sedelok. Paling-paling yo pirang menit ya guys. Setengah jam ngono engko ndero ya wis iso balik neh. Nek perjalanane mulai dari rumah DC sampai ke Mbaon ku paling yo enek 1 kiloan. Pokoknya 1 kilo lah guys. Yo kurang lebihnya yo nek kon ngukur yo gak iso, yo kurang lebihnya 1 kilo. Jadi DC kuwi yo maune DC ku yo gak sanggup guys. Yo aku ki nyanggupi yo ora yo muni inggih Bu insyaallah nggih sesuk nek enek waktu luang maksudnya ki nek aku yo wis bar masak bar nyuci bar opo lah guys bersih-bersih engko tak selakno tak sepikan sedilu ngono nggih anu dhisik lah tapi buke ku mang WA-ne Mbak nek gak wani yo wis gak apa-apa ngono tapi aku terus tak pikir-pikir tak bolak-balikno kok yo ngesakno sing pake ngono sing buke yo ngono ya guys. Terus ya wis lah kengko pokoke dhisik berusaha lah wong dimintain tolong yo sak kuwate tenagaku sak iso-isoku yo tetep tak usahakno guys. Tetep sedelok nggih. Kita antang mangkat nggo selak panas. Aku tak ning omahe Mbak Maryam dhisik, mbok gek-gek ndeke uga ning-ndi ngono lho ya guys. Pokoke iki mbok piye-piye tetep tak jak ngancani. Ngene ya enggak dilanjutne ning kono. Alhamdulillah guys, Mbak Maryam iso umbah-umbah ditinggal ndek demi budalang. Nulung kok ya Yam. Dikon ayo aku gonjakno. Mah aku gonjakno. Lho, engko sing teko kono mlebune, engko aku tak nganu, maksudnya aku sing mlebokno kuwi ora apa-apa, engko dikene gubuk kok montore. Ndik motorku timbang motor dhuwur motorem ya. Halalah, nongkone ambune kuwi nek nggo ndak apa nek? Sore, lebih cuman gawakno. Lah apa seperene mantune? Saiki korek. Bismillah. Apa ngajak Mbak Tin yo engko nang urung sehat. Wonge sehat ta le? Wes. Engko karo. Mantap. Ketok yo. Gak wis gak. Tapi kan satu. Tapi ye. Ini bahan Mbak. Latihan, makanya tak jak latihan. Oh, alah wani. Aduh. Yo. Gas, sepi. Remong ngaru rada. Iya. Kayak pesan terus Iya. Iki kok jalan raya ya. Ini dhewe iki jane lampu merah kene iki ya. Jalan raya tenan juru. Iya nggih jurusan gede kok saiki kok. Ya reme kok ora. Yo. Gas. Wong opo iki nek gak weke dhewe yo ngono ki ya. Ora ora surtenane. Reme nek apa? Juru. Iya rek kampase ngono.
paling setengah jam ngono iku ya wis. Ben liwat nake. Ya, mandek. Lho, lah reme ra mati blas e, Gus. Lah tapi nek aku yo biasa ijo teh. Wong ya aku ki ora tahu. Botore Mbak Tina iki ya. Lah iya, dar tanggane gak motor karo. Lah aku yo gak roh, gak kenal ya aku kuwi. Kok karang anyar. Lagi ana wong oyam ning kene. Maksudnya motore terus dikek kene iki lho gak apa-apa lagi Pak ning kene. Wes mandek. Yo kuwi ngarep kuwi Dik. Lagi ana wong kuwi Pak ngabuk ning ngono. Kok Pak iki wong itu. Iya. Ayo kawan ning lebokno. Ya, anu ku sekeli. Makan lho ya iki. Ngene lho ngene ae. Yo aja ngono ya bilang ngene. Lah. Wis tak sabrang nih. Pokoke karo mlaku rene ya. Iya. Rampani, rawani. Blek. Niku garane sampean. Sing nanduri kan kuwi lho, kuwi kan ngepi tanduri ngoten lho, Mbak. Iki sore nek wong kono kan ngapake tanduri. Kulo tiyang Karanganyar pentung lah Karangan. Nggih lah sampean iki. Kan dong sambi iki mau. Dong sambi. Kan bapake niku sikile kebusakan spray. Terus mulai jebar tandur atau anu diane sing ndek. Nggih, adalah Pak Tinan. Yen video ajeng dijage. Mboten nganu tandure iki pripun? Oh alah. Oh alah. Lah nggih, anu jane puwetele sedinten-sedinten. Iya. Kemang paling mau nyempret. Nah, niki. Nyempret apa? Nyempret. Niki ngabuk pisanan apa mindoni jenengan? Oh, pisanan. Taneme keri kok. Nggih, wong kula pas liwat-liwat niki nembe diplaktori. Ketoke wis enek wong ya jam ning ngono. Nek wong kok nyempret kok mek banyu apa-apa. Oh, alah iya paling. Yo gak aduh guys, kae lho biru-biru kae. Tapi nek posisi mendung nek wis rene niki aku ki wedi nek batore iki. Tapi nek rino ngene iki kan cara mono wong kiwa tengen tangga mbahon kan yo enek. Lho, lah capelku nek tak gowo tak engkrong ngono kok seper pura. Nggowo capel lek ra digowo ngono kae. Delok tok ya. Ngene nek mendung apa ya wani ya jam ndek sore kan awake dhewe kae posisi jam piro kae? 4:30. Oh, gak ayam jam 4 wis meh yo kliwat. Wong mari mendung kan untuk peteng. Iki lho dalane ora iso kenceng ngono iki blusuk-blusuk rono. Nek gak dikeki dalan tak kenapa ya iki ya? Apa dalane iki lho yang paling ya? Iki. Gak. Saiki enek galenge yam. Ndek nane lho awake dhewe blusuk-blusuk iki lho gedang. Ora ono kok enek cuma iki ora digawe ngene iki. Lah iki lho dheweki. Lho iki lho dalan anyar. Ngeti to iki dikeki jembatan ngene barang lha ndek ben apa enek. Ayo muteken ayo. Heeh, penak iki enek dalane. Alah. Lah awake dhewe tandur kae lho. Blusuk ku lho guys, rono kuwi ora dalan tapi diblusuk-blusuki brosot-brosot corok landing sing mbuh. Apik ya jam ketok ya. Lah nek urung diabuk. Blas terus piye iki? Nek kok sampe diabuk.
Lah ya. Ngene nek dhewean ki yo gak wani, guys aku. Lho, ketoke rek wis enek wong rono mentang wong ngabuk ya. Lho kuwi. Lah yo. Montore wis ning kono nyemprot ya. Nyemprot dhuwur po. Tapi ora weke Pak Dalang kuwi. Gak nggone Pak Dalang sing dhuwur. Ora. Lah ora dhewe wong lho. Lah terus iki nendi? Rono lah. Cutel teko kene iki malah muter-muter iki. Lah iya. Padahal urung mambu apuk belas lho. Kuwi. Itu nyemprot dhuwur iki lho. Iya, nyemprot dhuwur. Aduh, Yam. Yam, gak iso Yam nek sandalan Yam. Manggah dicoplok iki. Enggak tinggal kene ae. Iya. Wis tinggal kene. Gak iso guys sandalan. Soale mbet. Yo mbet sih saiki tok kene yo garing. Ngene nek posisi mendung mosok aku yo wani dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Amit Mbah, putune lewat. Putune arep ndelok tandur, Mbah. Ini diam ki jablas ya. Oh alah, dalan koyo ngene rek kon. Isek lho. Lah anu Yam. Langsung iki Pak kayak bertandur langsung gak iso rene, soalnya langsung negor pring ki mbah HP. Dinggo apa jawane mbah HP nggo trucuk mbah. Ning guritane kono jerebuke. Langsung ning omah enek pirang dino ngono terus digone cepu kuwi Dik. Operasi. Bar dioperasi terus tensine iki jere ngedrop. Aduh. Jujune ra kena mripatku, guys. Tensine drop terus digawa ning Surasentika Randu. Sedina suwengi diimpus ki anggek sadar, anggek digo mulih. Walah, Bu, ya Allah aku ngono cobaan kok. Enek kaya ngene. Sik. Lho, lah kandhani ora iso rene Pak kok langsung entuk musibah kuwi kok. Alhamdulillah, lho. Tandure kaya ngene iki keadaane. Ndi? Oh iya ya. Lho, iki lho keterak-terangane pirang minggu wae. Jute yo nyatane alhamdulillah yo. Sukete barang gak patene yo Yam. Lho ki enek wong idak-idak ki. Lha wong liwat ki mang. Oh, liwat jupuk nganu. Mudang yo bar nyemprat kene apa piye? Lagi yo lumayan sukete lho yo ora patek enek jene yo. Semproti. Ya Allah. Keadaan ini guys. Iki lorong pernah mambu pupuk sama sekali loh. Ketang-ketang hijau tandure. Diabuk lumayan ya Yam. Cara diabuk lumayan ya. Lah iki lho ngantek terbengkalai gubuke. Ora tau di apa? Rene ae lho. Lah iya iki lho ora tau diyak-iyak sukete kok ngene. Iki antarane Pak iki wis mek trucuk wis ndeknane bertandur kae lho. Gak diterusno. Terus sikile kena pring kuwi. Walah ngene kok ndeknane sih njaluk 3 pocong. Lah karepe kan yo gak ngono to. Karepe kan ditandurno sing iki lho Yam. Iki lho wis dipaculi pake koyo ngene. Tapi ditandurno kene. Rencana kan ngono guys, tapi piye yo? Sing kuwasa ki. Lah yo. Lah cek tak ndelok sing ngisor. Sing tandure garing. Dalam keadaan garing guys, jempolane dhisik sampai cantengen lho guys. Kayak guru-guru yo tandur kok kene iki aku. Sampai 1 minggu gak iso mergae. Lho iki pas bar banjir kalau yang paling yo. Lah kuwi jute sangkrah-sangkrah koyo ngono. Iki banjir kae walah keterak banjir tenan ya Allah. Lah iki jute tandure yo apik. Banyune lah lho. Lah yo lho. Sing bagian iki lho terakhir kae yo iki. Heeh. Jute ya apik ngene kok. Ki umpama mambu pupuk ngono prawis. Wis yo ngono kuwi lah. Aku anggere liwat karo Mbak Tin teko kene. Tandure Pak kan nasibe piye Gus? Mati opo urip gedang sing
anu tuwik kae ora ijek ya mbak. Sulo. Walah sulo. Kae. Lebih yo kene ra nggo alat. Kae lho. Dicagaki kae kene tandur wis tuwik lho kae. Kalau sulo. Lah ya terus piye? Wong ora nggo bendho ora nggo arit. Terus diapakno neh. Yo guys, koyo ngene, telung kedok guys. Iki sing ngisor dhewe iki sing pas posisi tandur iki kena nggo bal-balan. Lemahe garing, dinciki sikil ora membat. Tapi sukete kok yo enek yo. Yo alhamdulillah sing kuwasa iki wis maringi nganu yam iki. Roh nek ngerti nek Pak iki sikile sakit yo nyatane tanduran iki sik digawe apik. Terus iki sing 2 kedok, 3 kedok kae. Jane 4 tapi sing dhuwur kan ora didadekno sukete akeh. Alhamdulillah guys, desih wis tekan omah. Iki entukku ramban bayem. Kok kono mau guys, kok enek bayem karo krokot ning galengan. Malah api-api terus tak jupuki. Kena disayur menir sesuk. Bayem sendekan. Meskipun ki enek kembange tapi rasane mantap guys. Sedep nek disayur ki. Mbuaki kembange. Krokote yo ayu-ayu. Guys, entuk sak sayuran kowe enek bayem sapi, bayem sendekan guys tak gawani kabeh lho guys. Kok dipilih. Terus ki mau pas waktu mantuk kombaon, soalnya yo panas yo guys. Iku Mbak Maryam tak jak mampir ning warung tumbas es. Dadi panase pol tak tumbasno es karo jajan guys. Soalnya ngajak-ngajak wong ki yo gak piye yo. Maksudnya gak mentolo nek terus ngajak tok ngono tak tumbasno es. Takon milih es opo Mbak, karek sampean senengane opo? Es kuwut. Gak seneng Mbak Maryam gak patek suka es kuwut. Senengane malah es apa guys ki mau? Es nutrisari rasa jeruk. Ya wis lah terserah senengane Mbak Yam ngono terus desih yo melok anut misan. Ape es sing capcin kok kopi, desih engko malah kopi. Wetenge kan gak patek ngono yo guys. Gak iso nek desih ngombe kopi-kopi ngono ki. Mari kancil. Yes, alhamdulillah entuk anggan sayuran sesuk ki sak menu disuwambelno terasi sak cowek ngono lah mantap ya guys. Sayur krokot iki manfaate akeh lho guys krokot iki mangkok malah Yam aku tulung yo enteni sediluk aku tak ramban krokot karo bayem ndang tak enteni ning gubuk ngono dinteni guys. Wis urip karo berteman karo Mbak Maryam wis jan pol. Oh enak tenan pokoke. Wong iki manut. Terus yo gak ngono gak ngene, tak jak ngono iki yo langsung grecep gelem tak kon ngeteri. Terus kimang mantuk tak tumbasno jajan. Jajane milih kacang hek karo nanopo es. Wis. Wong e matur suwun yo wis mbok jajakno yo padha ae aku lah yo matur suwun kowe tak jak ning bawon yo langsung grecep. Podo-podo sing bales sing kuwasa nggih aku. Yo podo-podo. Ayo guys, unboxing apa MBG ne Dinda. Iki mau jam 10 ning sekolahan guys. Ambil MBG, alhamdulillah. Waduh, landoke kok ngantek penyot kabeh koyo ngene le Din, entuk nggawa mang polam piye? Ya ada telur 2. Terus roti. Terus susu. Sing mbok mam apa Dek ning kono mang? Rotine 3. Lah apa lesu tenanan Dek roti ngentek-entek 3. Terus iki buah pir 2, jeruknya 2, terus anggure 5 biji. Iki jatah pirang dino, Dek? Jatah 1 minggu terima iki tok. Kan soalnya 2 hari apa 3 hari gak njipuk iki. Iki mang paling sing 3 hari apa 2 hari ya jatah iki mang.
Lah rotine tak telu dhewe lho kowe. Paling jatah 2 hari. MBK ini buah-buahan ya guys, jadi kering, ora makanan. Apa sayang? Apa iku apa? Enggol. Nggih. Dek minta. Itu apa-apa? Iya. Aku enggak tahu. Kak, susunya di mama dek ya. Mau. Loh. Masa oyo-oyoan karo adik, Kak. Masa oyo-oyoan. Batu nggih. Nggih. Titit. Heeh, adik Sidit jerene. Adik Sidit tok ya. Dibukakno kakak. Mau sama mama. Oh, dibukakno mama. Bisa Siti. Heeh. Kakak Aki. Kakak sing agi. Kakak Siti. Lagi Iti. Lagi Ya, beda sampah. Bisa apa enggak, Dek? Awas, kurang ambles. Oh, dibagi karo kakak. Pinter. Kakak ayo pinter tenanan, wis gede pinter. Kok kayak anak kecil ya. Kayak anak kecil. Wah, aku kakak dong. Ya, gimana sih? Bagi. Sampai ya nih, Dek. Dek Isa, dadah. Encek jeruk genten. Wis ngono ae guys, kontene nggih sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget dumateng family online semuanya dimanapun panjenengan berada, semoga sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Ini guys, tanpa terkecuali semuanya. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, Dek. Dadah. Dek Isa, dadah.